Kemeran ucapmu kaya kaya mengkono ki mau tak kinto budimu ki budi letek. Ora pantes ku dadi bojo patih. Urupamu kaya mengkono ki mau nuduke nek kowe iki kurang gawani selingkuh. Patramu kaya mengkono ora prayoga ku dadi bojo patih. Disiarke sih MC. Wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan kalian brokadang sandiwara ketoprak among rasa ingkang bareng suwan wonten ing Pendopo Ronggo Jumeno Kabupaten Madiun ing rikal ngandalu menika kepareng hambabar sandiwara ketoprak kanthi cariyos dumadine kutha Banyuwangi. Wondene paraga kang kepareng ayahi gati Patih Sido Pakso dalu menika kajibah dening Ki Tantut Sutanto Princess Aprilia Sucipto Susuki dalu menika ngayahi dados batur mban kok mban mantasening Widyawati tetungguling waranggana ingkang nembe mubal saking kenceng Nimas Ayumi min angga inggi dalu menika kapatah dados Sri Tanjung menggah kados pundi godhek ing cariyos dumadining kita Banyuwangi sugeng mirsani. Kene-kene piyong caket karo aku kene. Dereaken panjenengan saged gula mentah panjenengan senajan kowe aku bendaramu ijin nanging kowe ora tak anggap kaya dene abdi malah kaya kadidene keluarga ing kepatihan kene pantes sembanu dikrasan-krasanake kowe ngancani aku sinambi ngrantu kondur ingkang Mas Patih Sido Pakso panjenengan ingkang sareh ngrantos kondoripun Gusti Kakung Nimas Anyu Sri Tanjung Kang Mas Patih nggih lho menika Gusti Kakung sampun kondur ngaturi sugih rawuhipun Gusti Kakung iya iya monggo kasekakan kasekedhaken anggenipun rawuh ciwiten aku to piye lho wonten apa to Gusti Putri iki piye kasunyatan garwa aku kantuang tuk keparek kasunyatan menika Gusti Kakung wong ngayu garwaningpun kakang kasinggihan nggih Kang Mas wo suwi anggon kutilan kepatian mau kepingin bakal ngupoyo malang tumbaling negoro ingkang wujudnya Mas Pitung Plengkung Gumbolo Pitung Gelung mergo kabeh tak tindake mergo aku nompores perintahe Gustiku Prabu Silahadi Kromo awet pamujimu pun kakang untuk gawe wong ayu penjenengan pikantuk karya kan Mas iya garo aku kasembatan anggone ngupaya tumbaling negara biyong melu bombong to bombong remen sangat Gusti babune mboten babakan penyenan parike kekucah napa mboten nanging penyenan kondur wonten dalam kepatihan mawon raos sing manah kula sampun mongkok bombong Kang Mas seneng rasane nganti ku bareng nyumurupi kowe pinaringan seger kumarasan kok ngoten iku lho kowe apa ora kangen karo aku kapang sangat sak dangunipun penyenan tindakan kula tetep nyun sewu menika ngopeni awak menika nggih saestu Kang Mas kecaripun penyenan mboten kuciwa ing tembe wingkingipun kowe ora kangen karo aku kapang sangat kaya ndadak ditari lho bojoku ki piye kaya nganten anyar meneh to aku rak ya bali rapet meneh to nek ngene iki Sri Tanjung inggih Kang Mas sak dangunipun kakang ngupaya tumbaling praja apa ning salah sawijining wong lanang sing mapan ning taman keputren ning kepatihan kene saemut kula mboten wonten nara praja utawi kawula ingkang son wonten ing taman sari kepatihan kan tenane saestu kula mboten matur turu tenane saestu kok yo miturut aturi para juru telik juru sandi juru pangesepan ngandhakake yen to sak pungkurku ngupaya tumbal negara kowe kelawan marang Prabu Silahadi Krama
Injek kula badhe matur waloka kalian panjenengan. Piye? Ning ampun dukon nggih. Karepmu? Kasinggihan sinuwun Cilohati Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Terus? Ing sedya bakal gonjak kalian kawula badhe prawasa kula nanging kula mboten nglanggati kok kemas saestu. Ra ya ngono to piye, aku ra dikapak-kapakke to. Aku isih wutuh to piye. Nggih Gusti Kakung. Menika seksinipun abdi curutama. Umpama kandhane wong liya mestine wayahe aku ora percaya nanging prajurit sing tak patah ngrawat-rawati marang kowe kandha mengkono. Yen tangga ningsun sumingkil utawa lunga saka Kepatihan ki mau Prabu Sladi Krama ki prapta ning papan kene. Mbok lebokke ning Taman Sari. Kang Mas Pati Sido Pakso, kedahipun penyanyi pitados kalian kula garwa penjenengan. Mboten karo kabar ngoyoworo kabare mbok bakul sinambi waro menika mboten. Ora eneng sing jenenge maling kok ngaku ki ora eneng. Nanging kula mboten nglanggati kersanipun sinuwun Cilohati Krama Kang Mas. Upama kula penjenengan ampun mojoke kula to. Ampun mojoke kula. Senengane piye kakung kok kaya ngono kuwi lho. Kene matur waloka kok mesti ora percaya lho. Kedangaken cara menapa kula mbuktekake tresna kula karep panjenengan. Gumun aku wong lanang meneh ndek kekarepan karepe gugu karepe dhewe njaluk benere dhewe kok. Wong wadon kudu bisa kabotan pinjung. Kowe kudune ngerti entuk kuwi garap aku. Aku lunga saka prajamu kaya marang tumbale negara lah kok malah kowe nglebokke wong lanang liya. Tak kira kowe iki wong ayu, tulus ati lan tulus batinmu jebul tibaning padha urupamu sing ayu mung pupuran wisa. Atimu letek ngkuli peceren bebudenmu. Kula menika kepanggihan kalian sinuwun Cilohati Krama menika mergi kula menika panjenengan sembahanipun panjenengan dados menawi kula mboten sungkem nika anggih klentu to Kang. Kowe goro. Kula mboten ndakaken menapa-napa mboten tumindak nesta. Kowe tindak selingkuh. Sedeng lan Prabu Sladi Krama. Kepok senggol kemawon mboten lho. Kowe banding-bandingake. Ing antarané aku kelawan ratu Gustiku, ratuku wong sugih bondo sugih bandu, ning balik aku kere maju kling balik. Kula sampun trima dados karo panjenengan. Panjenengan kok kok dawuh kula kemawon lho. Kasinggihan sinuwun Cilohati Krama menika tumuju Taman Sari Kepatihan badhe tresna kalian kula. Nanging kula mboten kraget. Cukup. Nyambawaten menapa malih? Lolemeran ucapmu kaya kaya mengkono ki mau nataki to budimu ki budi letek. Ora pantes ku dadi bojo patih. Menawi ngantos kula tangan kula menika kesenggol kepun badhe kula beset paribasanipun Kang Mas. Kula sampun trima dados karo panjenengan. Aku ora percaya. Ora nek kok kok karepe dhewe lho. Aja nyekak aku. Gusti, jagatlah sesaling Bathara, garwaku kang banget tak tresnani, kang tak bekteni, kene dawa aku tumindak sedih, lan ngladeni priyaya Kang Mas Pati. Wong madon kuwi mau paitane mung nangis. Aja tepuk aku. Kang Mas. Urupamu kaya mengkono ki mau nuduhke nek kowe iki garwane selingkuh. Patrap kaya kaya mengkono para prayoga kuwi dadi bojo patih. Kang Mas. Rumiyin panjenengan mundhut garwa kula. Panjenengan ngendika saedhu mateng keluarga kula nanging tundhonipun panjenengan daksiya kalian kula. Ora daksiya. Saji waraga kula Kang Mas. Ora daksiya. Tinimbang kula teniki namung dados sepeting netra panjenengan kapecana kula lila Kang Mas nanging menawi panjenengan dakwa kula tumindak nalisir saking angger-angger kula ingkang boten trima Kang Mas. Kang Mas pedang iki sing bakal mungkasi marang nyawamu. Ning sadurunge aku mungkasi marang nyawamu regake kowe melingo. Kowe meling apa? Apa tak pendem uripan? Kang
masih do paksa wong bagus kang banget tak tresnani lan banget tak peteni ijin. Kagem mbok taken tresna kula kalan panjenengan. Kapecana kula lila nanging Pang Mas. Menawi rah utawi gedhe ingkang tuwa saking badan kula menika gondo bacin ateges jumbuh kalian Pandhawa panjenengan kula wanita sedeng wanita lemer kang mrucut pinjungipun. Nanging Kang Mas, menawi rah menika gondo arum ateges Sri Tanjung wanita kang tasih suci ku gemi tresna sejati. Injih tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Ora sakukan cangkem. Aja mbok rengkepi. Apa pilih gulumu tak pedhot kowe. Mbok Mban. Kula Gusti Kakung. Mbok Mban. Kula Gusti Kakung. Gustimu putri mau meling. Yen to nganti mengko aku mateni dheweke nek nganti rai anggondo wangi tegese dheweke iki luput ora tumindak selingkuh. Ning nek banger bacin getihe ing kono Yai Sri Tanjung iki mau keluputan. Leres mekaten melingipun Gusti Putri kala wau Gusti Kakung. Iki ora ketang sithik eneng getihe. Gusti Putri, coba tak ambuni ya ngopo. Pripun Gusti Kakung? Kecing. Pripun? Harum. Wangi Gusti Kakung. Wangi. Tegese bojoku ora selingkuh. Mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Gusti Putri. Tak suwunke marang purbaning Gusti gandeng aku sing luput. Muga-muga kowe pinalingan panjang umur. Aku duwe ilmu panjang umur. Kowe uripa Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kowe uripa. Kang Mas Pati. Kang Mas Sri Tanjung. Ya Allah kenek padha. Iki klambi putih kena penumpuk dan kumpul. Keceng. Iki mau meling ya ngono ki mau ya jenenge njaluk ngapura lho men aku anak tukang dasmu aku njaluk ngapura lho kaya bar dirombong ning guyangan wis.